tapi di dalam pin. Pin tungti. Oke. Jo. Satu dua itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Salawatullahi tubarikuhu, salawatullahi tubarikuhu, mala'at dunya bil anwari, al hijratu rilatu hadina, malal islam malana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi habana bil iman wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabil akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Ulama'ana al-kiram wa haba'ina al-afadil, para alim ulama, al-akhas hadratal mukarram, Bapak Kiai Haji Luqman Fathullah dari Cendana Banjarnegara yang kita nantikan mau'idatul hasanah dan kita harapkan doanya. Hadratal Mukarram Bapak Kiai Ahmad Mansur, Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmad Lutfi, Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmad Mukhlis, Al-Mukarram Bapak Kiai Muhsir Fathur Rahman, Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmad Faizin, yang selalu kita timba ilmu dan kita harapkan doanya. Kepada bapak-bapak kiai yang tidak kami sebutkan satu persatu yang kami muliakan, Hadrotal Umaro, bapak-bapak pejabat pemerintah Kabupaten Wonosobo, baik sipil TNI maupun Polri yang kami muliakan, Bapak Kepala Desa Dorodwur beserta staf perangkat desa yang kami hormati, para tamu undangan, hadirin wal hadirat yang kami muliakan. Tidak lupa kepada grup Qasidah Elsida dari Semarang, sahabat Ansor Banser dan rekan-rekan panitia yang kami banggakan. Dalam kesempatan yang berbahagia ini, perkenanlah kami memanjatkan rasa syukur kehadirat Ilahi Rabbi atas limpahan rahmat dan hidayahnya, sehingga pada siang hari ini kita dapat bersama memanifestasikan diri dalam rangka memeringati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa halangan suatu apapun. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan semoga kita tergolong mustahikus syafa'ah fi yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan, berdirinya kami di sini adalah sebagai pengantar jalannya roda acara pada siang hari ini. Maka akan kami bacakan susunan-susunan acara yang akan berlangsung pada siang hari ini. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran beserta sholawat Nabi. Acara yang ketiga, pembacaan tahlil. Acara yang keempat, sambutan-sambutan. Acara yang kelima, inti mau'idatul hasanah. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan, memasuki acara yang pertama, marilah kita buka acara pada siang hari ini dengan bacaan Ummul Kitab, dengan harapan semoga acara pada siang hari ini dapat berjalan dengan lancar. Libtighai mardhatillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kami sampaikan terima kasih atas bacaannya.
Dilanjutkan acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran beserta sholawat Nabi, yang akan dilantunkan oleh Ibu Hajah Mutoharoh, pimpinan grup Qosidah Elsida dari Semarang. Kepadanya kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لقد كرمكم في رسول الله أسوة حسنة لقد Oh,
liman kana yarju Allah wa yawmal akhir wa dzakara Allah katsira. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات
ويدور الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم. Memandang bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu undangan, hadirin hadirat, ingkang insya Allah wonten wekdal siang menika kula lan panjenengan sami yang dijumpakan dengan Allah Subhanahu wa taala, monggo kita sak mangke sareng-sareng maos salat kebesan. Mugi-mugi keranten waosan selawat sak mangke kula lan panjenengan sami leres-leres pikantuk syafaat saking Nabi kita yang menika Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Diringi mboten monggo dipuniringi nggih. Monggo saran-saran. Salatullah salamullah ala oh.
Allah wa min dhambi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul adzim. Jazakumullahu khairan katsira. Dilanjutkan acara yang ketiga yaitu pembacaan tahlil, yang dalam hal ini akan dipimpin oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kyai Ahmad Lutfi dari Gondang Watu Malang Wonosobo. Kepadanya kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadhareng ibu tahlil, monggo sami tajdidul syahadah sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Innallaha ghafurur rahim. Ila hadrat Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi wa zawajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi kiram majma'in syaulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuma ila hadrat ikhwani himnal anbiya wal mursalin wasyuhada wasalihin wasahabati wattabiin wal ulama il amilin wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin sallu sayyidina syekh Abdul Qadir al Jilani radhiyallahu anhu syai'ulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimina amintu ma ila hadrati jami' masyayikhina wa masyayikhim wa mu'allimina wa mu'allimihim wa ustadina ustadihim hausan ila rohi Mbah Kiai Sendi thumma ila rohi Mbah Kiai Jubar thumma ila rohi Mbah Kiai Yahdi Asyengari thumma ila hadrati Mbah Kiai Muntaha thumma ila hadrati Mu'asis Dusun Melikan Ajma'in thumma ila hadrati arwahi mantu finna fi makbarih Melikan Ajma'in ingkanu muslimin Allahumma gfir lahum sya'ulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu ma ila hadrati sa'ilahil qubur minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin musyariqal ardi ila maghribiha barriha wa bahriha sun abana wa ummahatina wa ajdadina. Allahumma aghfir lahum sya'ulillah lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakum at-takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin la tarawunnal jahim thumma la tarawunnaha 'ainal yaqin thumma la tus'aluna yawma idin 'anil na'im. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladziina yu'minuuna bil ghaibi wa yuqiimuuna shalaata wa mimma razaqnaahum yunfiqun walladziina yu'minuuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil aakhirati hum yuqinoon ulaaika 'ala hudam mir rabbihim wa ulaaika humul muflihoon. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatan wa la na'um lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnih ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adhim. Astaghfirullahal adhim astaghfirullahal adhim astaghfirullahal adhim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Nama itu dikira tak korban ilallah. Abdul dikira fa'alam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farij alal muslimin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi bil Mustafa, baligh maqasidana, waghfir lana ma mada, ya wasi'al karami. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya kami haturkan terima kasih. Dilanjutkan acara yang keempat, yaitu sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama, sambutan atas nama Prakata Panitia, Bapak Ahmad Nur Rafiq, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa hafifina wa syafi'ina wa kurruti angyunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'an. Qallallahu ta'ala bi kitabil karim. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Hasanata liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Ayah Ahmad Batu. Rusul muhtaramin, para ngalim, para ulama,
Nabi khusus kepada beliau Al-Mukarram Bapak Haji. Luqman Fathullah saking Banjarnegara ingkang tansah kawula tenggal-tenggal mangtasanahipun kang tansah kawula hormati ugi wonten pangarsanipun Bapak Kyai Ahmad Mansur saking Gumawang Wonosobo ingkang tansah kawula cadhung barokah ilmu manfaatipun kang tansah kawula hormati ugi wonten karsanipun Bapak Kyai Muhammad Lutfi saking Gundang Watu Malang Wonosobo ugi ingkang tansah kawula cadhung doa ilmu manfaatipun ugi tansah kawula hormati kagem sedaya para bapak-bapak kiai sedaya kemawon ingkang boten kawula sebat setunggal setunggalipun asma saking sedaya para tahmir musala masjid saking masing-masing dusun sedaya kemawon ingkang boten ngirangi saking pahormatan kawula ingkang sakur hormati ugi wonten ngarasanipun aparat pemerintah baik sipil maupun purli purres husipun kepada Bapak Kepala Desa Dranuwur beserta segenap perangkatnya yang kita hormati kepada semua rekan-rekan panitia khususnya kepada panitia dusun Likan yang kita cintai kepada grup Qosidah Elsida dari Semarang yang senantiasa pada waktu sekarang ini ikut memeriahkan peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita bersama-sama menyaksikan dateng sedoyo poro tamu undangan lan poro tamu sanes-sanesipun kagung saputri ingkang kersa nderek rawuh wonten ing majelis ingkang mubarokah menika mugi kemawon tansah pun paring kekiatan dhateng Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Kawula ngadeg wonten ing mriki minangka makili dhateng sedaya rencang-rencang panitia. Alhamdulillahirabbil alamin dening kawula sak rencang panitia khususipun lingkungan musala Taqwa mriki lak kagem umumipun masyarakat sedaya ing dusun Likan mriki alhamdulillah wonten ing dinten samenika saged kelaksanan anggenipun kagungan hajat meringati lahiripun wusan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi mugi-mugi pun paring wulujeng milai pembikakan demugi paripurnanipun pengawasan samangke amin ya rabbal alamin. Dhumateng kawula minangka makili dhateng sedaya rencang-rencang panitia tentu kemawon saking sedaya panitia sampun semaksimal mungkin adapun mencurahkan baik muril maupun material dan pikiran dan lain sebagainya tapi saestu nyuwun pangapunten kagem sedaya para bapak ngalim para bapak ulama lan ugi dhateng para rawuh sedaya ingkang kersa nyengkuyung kawontenanipun peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saestu saking panitia namung ngaturaken marhaban wa sahlan bi hudurikum jayakumullah ahsanal jaya lan sakagem sedaya masyarakat dusun Likan khususipun boten sanes
peringatan Maulud Nabi ngrawuhaken dhateng para bapak ngalim, para bapak ulama, kagem sedaya para tamu undangan lan kagem pengunjung sedaya ingkang kersa nderek megungkan lahiripun wiyosan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi mugi-mugi saestu-estu dados golongan kepun umat ingkang dados umat ingkang sae hasanah bidunya hasanah benjang wonten yaumul akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Saking sedaya masyarakat melikan mboten sanes namung nyuwun idi barokah pandunganipun kagem sedaya para bapak para bapak alim ulama ugi para tamu undangan lan tamu umum sedaya kemawon kakung saha putri mugi kemawon anggenipun kersa rawuh wonten ing majelis ingkang mubarokah menika sestu-estu atas keikhlasan panjenengan sedaya mugi-mugi sestu pun limpahaken balasan sang Gusti Allah ingkang sak kathahipun. Amin ya rabbal alamin. Ugi sareng-sareng donga dinungo antawisipun kawula sak rencang panitia umumipun masyarakat sedulurikan mugi-mugi baktanipun pengaosan tansah pun paring keberkahan, berkah umuripun, berkah rezekinipun, istiqomah ibadahipun, akhiripun diberin husnul khatimah, sareng-sareng mugi-mugi sepindah malih ngaturakan hasanah teng donya, hasanah benjang wonten yaumul akhirah. Kados saking kawula minangka makili dhateng sedaya panitia namung ngaten ikang saged kawula aturaken kirang langkung saestu saking pribadi kawula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathahipun. Hatenallahu wa iyyakum ajma'in ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya kami haturkan terima kasih. Dilanjutkan sambutan yang kedua, yaitu sambutan atas nama DPR Provinsi Jawa Tengah yang akan disampaikan oleh beliau Bapak Kholik Idris SESH MSI. Kepadanya kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Nurofik saking Banjarnegara, wonten pangarsanipun Bapak Kiai Mansur, Bapak Kiai Faturrahman, Bapak Kiai Lutfi, ingkang kula lan panjenengan sedaya tenggo maidhoh hasanahipun, soho petuah-petuah lan nasihat sainipun, Bapak Kepala Desa Ndronduwur beserta staf dan perangkatnya, Bapak
Kapolsek atau yang mewakili Bapak dan Ramil Mojotengah atau yang mewakili rekan-rekan panitia pengajian dalam rangka Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Dusun Melikan Desa Ndronduwur, Bapak-bapak, Ibu-ibu, Mas-mas, Mbak-mbak, hadirin ingkang minulya. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Siang menika kawula saged bersilaturahmi wonten ing pengajian menika. Sedaya menika karena taufik hidayah saha inayahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Shalawat saha salam boten kesupih monggo kawula dherekaken. Kita unjuk aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya tenggo-tenggo syafaatipun. Wiwit wonten ing alam dunya dumugi mangke wonten ing alam akhirat. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin ingkang minulya, suatu kehormatan yang luar biasa saya bisa bersilaturahmi bermuajahah dalam forum yang insya Allah dipun ridhoi lan dipun berkahi saking Allah Subhanahu wa taala wonten ing siang menika. Saestu kawula secara pribadi empun kangene pol kalian warga masyarakat Dusun Melikan khususipun lan umumipun warga masyarakat Desa Ndronduwur. Wau dalu kula jam 2:30 nembe mawon dugi Wonosobo karena ada kegiatan-kegiatan yang harus saya laksanakan di Semarang dan di Jogja. Tetapi saya memang sudah meniatkan bahwa siang hari ini saya harus sampai di Melikan untuk bisa bersilaturahmi dengan seluruh warga masyarakat Dusun Melikan khususipun lan Desa Ndronduwur umumipun. Dalam kesempatan yang sangat berbahagia ini, izinkanlah kawula secara pribadi ngaturaken beribu-ribu terima kasih atas sedaya bantuan, sedaya doa ingkang sampun dipun lantunkan, sedaya perjuangan dari warga masyarakat Dusun Melikan khususipun lan umumipun Desa Ndronduwur pada tanggal 14 Februari 2024 yang lalu. Yang alhamdulillah atas sedaya perjuangan panjenengan sedaya Allah mentakdirkan kembali saya bisa duduk di DPRD Provinsi Jawa Tengah. Muga-muga sedaya perjuangan, sedaya doa, sedaya pengorbanan panjenengan sedaya saged kawula pertanggungjawabkan selama 5 tahun. Nggih, Pak, nggih. Kawula saged terus berbakti kalian warga masyarakat Melikan, kawula saged terus berjuang kangge kemajuan Desa Ndronduwur sehingga Desa Ndronduwur saged langkung sae lan langkung maju. Amin Allahumma amin. Radusanipun sae nggih, Pak, nggih. Melampah nggih ketoke wis ora patiyo angel nggih. Muga-muga mangke saged ditingkatkan untuk pembangunan-pembangunan yang lainnya. Nggih. Insyaallah nanti kakak kita akan bareng-bareng terus selama 5 tahun ke depan sehingga apa yang menjadi harapan warga masyarakat Desa
Dron dhuwur khususipun warga masyarakat Dusun Melikan saged terrealisasi kanthi sae. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin ingkang minulya, menika sampun jam setengah kalih welas. Nggih. Sing penting dalam kesempatan menika kula nyuwun tulung, pas sedulurane tetep dikencengi nggih. Pohoke pas seduluran tetep dikencengi. Lan kula nyuwun tulung didongake selalu diberi nikmat kesehatan. Sehingga kawula sareng-sareng kalian adik kawula umugi sugeng saged terus bareng-bareng kalian warga masyarakat Ndron dhuwur. Terakhir kali Mas Mugi Sugeng nyuwun izin siang menika dereng saged membersamai dalam kegiatan Maulid Nabi menika karena beliau masih ada acara di Solo. Insyaallah dalam kegiatan-kegiatan yang lain beliau akan berikhtiar untuk bisa hadir di Desa Melikan. Mungkin menika ingkang saged kawula aturaken, klinta-klintune atur nyuwun pangapunten kanthi kawula akhiri ihdinash shiratal mustaqim billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya kami haturkan terima kasih. Dilanjutkan sambutan yang ketiga, sambutan atas nama Kepala Desa Ndron Dhuwur, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Bapak Kliwon Harir. Kepadanya kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sobihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah amma bak. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus saking panjenenganipun Romo Kiai Lukman Fatuwah saking Banjarnegara, ingkang kita antu-antu maido hasanahipun, ingkang kita hormati lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, lan ugi wonten pangarsanipun Bapak Kiai Ahmad Mansur selaku pengasuh selapanan wonten Dusun Melikan, ingkang tansah kita hormati lan ingkang kita cedong-cedong barokah doa lan ilmunipun, ingkang tansah kita hormati lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, lan ugi wonten pangarsanipun Bapak Kiai Faturrahman, Bapak Kiai Ahmad Muhlis, Bapak Kiai Noropek, lan sedoyo para bapak-bapak kiai ingkang boten kaula sebab setunggalipun, ingkang tansah kita hormati lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi boten ngirangi kaula takdim dateng beliau para bapak-bapak kiai sedoyo. Boten kesupe dumateng Bapak Kiai Lutfi saking Gondang Watu Malang, kan tansah kula hormati, lan ugi wonten pangarsanipun Bapak Abu Ja'far selaku sesepuh wonten Dusun Melikan, ingkang tansah kita hormati lan ingkang kita mulyakaken, lan ugi dateng panjenenganipun Bapak Kholik Idris selaku DPR Provinsi Jawa Tengah,
ingkang tansah kita hormati lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi sedaya para bapak, para ibu, para rawuh ingkang tansah kula hormati. Ugi dateng sedaya panitia penyelenggara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula banggaaken. Lan ugi dateng sedaya Ansor Banser Patayat Muslimat Ibnu IPPNU Ranting Desa Ndronduwur yang saya cintai dan saya banggakan. Lan sedaya segenap grup Qasidah Elsida saking Semarang yang tansah kita hormati lan saged membersamai kula lan panjenengan sedaya. Lan ugi sedaya jamaah pengaosan ingkang berbahagia. Pertama-tama monggo kita sareng-sareng tansah ngajataken puji syukur dateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten karahmatan, kenikmatan dateng kita sedaya sehingga wonten ing wedal sak menika kita saged sareng-sareng rawuh wonten dusun Melikan dalam rangka nderek ngaos pados ilmu dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi sehat wal afiat kanthi mboten manggihi alangan setunggalipun menapa amin ya rabbal alamin. Shalawat serta salam senantiasa kita curahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya tiang-tiang ingkang badhe pikantuk syafaatipun dumugi benjing wonten ing yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula minangka atas nama pemerintah desa ngaturaken sugeng rawuh dateng para kiai, Bapak anggota dewan TNI Polri, kawula estu-estu matur nuwun atas rawuhipun panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuhipun panjenengan sedaya dados amal ibadah ingkang dipun reken utawi dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi kawula matur nuwun dateng warga masyarakat Dusun Melikan ingkang sampun ngeluaraken rezeki arupi sedakuan amal kangge memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi amal panjenengan sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun ugi kawula matur nuwun dhateng panitia penyelenggara Maulid Nabi. Alhamdulillah acara ini berjalan lancar. Mugi-mugi dumugi benjang dinten Jumat malam mugi-mugi saged rampung kanthi lancar kanthi mboten manggihi alangan setunggalipun menapa-menapa. Mugi-mugi perjuangan-perjuangan panitia Maulid Nabi Dusun Melikan tansah dipun reken amal ingkang dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun kawula matur nuwun atas kekompakan atas aturan-aturan pemerintah desa Ndronduwur yang telah sareng-sareng pemerintah desa masyarakat terkait PBB. Alhamdulillah PBB Desa Ndronduwur angsal peringkat melih. Alhamdulillah sampun 6 tahun berjalan berkah panjenengan sedaya warga masyarakat Dukuh Melikan sampun taat bayar pajak. Alhamdulillah Desa Ndronduwur angsal peringkat malih. Mugi-mugi kesaenan menika estu-estu kita tingkataken. Ingkang salajengipun kawula weling dhateng panjenengan sedaya putra-putri panjenengan sedaya dipun awasi ingkang saestu terkait main HP. Nyuwun sewu niki kangge umum gara-gara main HP niku sakniki judi online niku bahaya. Tetos kathah sing ngantos sade griya niku nggih damel judi online. Pramila monggo dateng masyarakat ingkang rawuh wonten pangosan menika estu-estu panjenengan sedaya dipun mangantos-antos putra-putri panjenengan sedaya. Salah satu ngrusak pikiran anak-anak pemuda niku terkait HP, salah
penggunaan. Ngaos nggih. Slegeh, belajar nggih slegeh. Niku nggih gara-gara main HP. Dados estu-estu monggo dipun elingaken dhateng putra-putri panjang sedaya enten wancinipun dolanan HP. Ngoten nggih sami paham. Ingkang satrasipun kawula matur nuwun sanget dhateng Pak DPR Provinsi Jawa Tengah ingkang saged rawuh wonten dusun Melikan. Ingkang kula nembi atas nami masyarakat matur nuwun dhateng Bapak Holik Idris ingkang sampun membangun desa Drondowur duka teng dusun Melikan, dusa teng dusun Buntu, intinipun nggih sekelurahan Desa Drondowur. Mugi-mugi Bapak Holik Idris tansah dipun paringi kesehatan, dipun paringi panjang yuswanipun lan tansah dipun berkahi lan digambelaken segala urusanipun. Ananging kawula niki mewakili masyarakat dalane sampun sae ningi dereng rampung. Mumpung teng mriki enten Pak DPR Provinsi niki nyuwun diterasaken rampungaken dugi desa ingkang sepindah. Ingkang nomor kalih terkait jalane sampun sae tapi dalane tasih peteng dados kirang lampu jalanipun. Lah nyuwun taun ngajeng Bapak Oleh Idris nyuwun bantuanipun melih niki kedah jalur-jalur wonten wilayah Desa Drondowur didamel Padang Sedoyo. Intinipun nyuwun bantuan lampu jalan. Ingkang satrasipun alhamdulillah wau dalu wonten dusun Melikan nembe diwontenaken merdi desa. Merdi desa wau dalu mugi-mugi angsal safatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi warga masyarakat dusun Melikan tansah dipun paringi kesehatan, dipun paringi panjang yuswanipun lan tansah dipun paringi keberkahan rezekinipun. Mugi-mugi angsal rezeki ingkang berkah, ingkang barokah lan mugi-mugi tansah dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Kados mekaten gegandengan wedal niki sampun siang kula dijatah mung rong menit napi niki pun kloncok estu-estu anggen kula matur dateng panjenengan sedaya kirang pranani dateng manah panjenengan sedaya estu-estu kawula nyuwun agunge pangapunten dateng para rawuh sedaya kanthi kawula akhiri ihdinash shiratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya kami haturkan terima kasih. Memasuki acara yang kelima, yaitu Mau'idatul Hasanah yang pertama, yang akan disampaikan oleh beliau Al-Karim Bapak Kiai Ahmad Mansur selaku pengasuh Pondok Pesantren Darut Thalibin Kumawang Krinjing Watu Malang Wonosobo sekaligus pengasuh selapanan Dusun Melikan. Kepadanya kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur rasulullah shadiqul wa'dil amin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithu li utammima makarimal akhlaq amma ba'du. Hadrotal muhtaramin para alim,
Al-Khawas panjenenganipun Bapak Kiai Haji Lukman Fathullah saking Banjarnegara. Al-Mukaromun, para alim, para kiai panjenenganipun Bapak Kiai Faturrahman, panjenenganipun Bapak Kiai Muhlis Al-Hafidh, panjenenganipun Bapak Kiai Nur Rafiq, Bapak Kiai Faizin, Bapak Kiai Lutfi saking Gondang, lan sedaya kiai ingkang boten kawula nyebataken asma setunggal setunggalipun ingkang kita hormati. Ingkang kita hormati panjenenganipun Bapak Haji Kholik Idris MSI selaku anggota DPR saking Provinsi Jawa Tengah fraksi Partai Demokrat. Panjenenganipun Bapak Koramil dan Ramil, Bapak Kapolsek ingkang kita hormati, Bapak Kades lan suyo perangkat kelembagaanipun se Desa Drondhuwur lan khususipun wonten ing dusun Melikan ingkang kita derek ugi Simbah Abu Ja'far lan sedaya kasepuan sanes ingkang kita hormati ugi para tamu undangan sedaya, para bapak lan para ibu, warga masyarakat Melikan salan sekitaripun, ugi grup Salawat Rebana soho hadirin awal hadirat rahimakumullah. Saat teringipun monggo kita sarang-sarang tansah ngajataken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing dalem punika kawula panjenengan sedaya tansah binaringan sehat walafiat sehingga saged sarang-sarang bermuajahah dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi peringatan Maulid Nabi punika mbingjang kita panjenengan sedaya angsal syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kawula matur ming tak nggih gene-gene mawon. Mangken jatahi kula tekan jam 12. Pokoke janji urung tekan jam 12 ya kula arep silah nang kene. Nggih jalatahi Pak Kiai mengko jam 12 niku ngangge sahate Pak Kiai Fathullul napa? Lukman mengko jam 12 munggah. Nek urung jam 12 sing liwati beduk. Ora. Nggih. Para rawuh ingkang kula mulyakaken nderek bingah lan syukur dening masyarakat Melikan gawe dalan dalane swarga. Allahumma. Kranten napa dengan adanya Maulid Nabi niki kula panjenengan sedaya sing donge mboten tindak Melikan njuk tindak Melikan. Nggih napa mboten, Bu? Niki nek ora ana muludan nang Melikan niki biyancane wanci keten jenengan sok napa, Bu? Ngalas. Sok napa ngalas? Oh, matun. Ana sing matun, ana sing ngrumut nggih. Berarti jenengan bucal tempo. Nggih. Demi napa? Memperingati Maulid Nabi jenengan mboten eman-eman donge oleh Lombok njur mboten oleh Lombok. Donge lah bapake dole oleh paculan njur mboten oleh paculan. Ikhlas. Ikhlas. Nggih. Pengajian karo nglarik se lho jadi pengajian karo nglarik sedulur. Aja nglarik sedulur ndin njur pengajian. Ngaji njenge njur mengko larik. Ya ora apa-apa. Lah niki soalé napa wilayah nggen kula panjenengan niku anggene silaturahim niku nek ana pengajian nggih mboten. Lah iya nek ora ana pengajian nek ora duwe apa-apa ya ora peti mampir. Jadi oleh loro, oleh silaturahim, oleh ngaos ngaji-ngaji. Oh niki. Niki gawe dalan swarga mugi-mugi wong Melikan sing gawe pengajian niki urunan sepira gedene mugi-mugi di napa imbali dilironi kalih Allah Subhanahu wa taala. Kranten napa kula jenengan sedaya urunan atau memperingati niki insyaallah berkah Maulid rejekine tambah. Allahumma man ngazama mauludi kun
kuntu syafi'an yaumal qiyamah. Wong sing ngegongake kelahiran ingsun, wulan kelahiran ingsun Kanjeng Nabi niku besok arep dibarengake ingsun Kanjeng Nabi nang dina kiamat. Allahumma. Allahumma. Paling ora kula sampean kabeh nek kiai nek mlebu swarga melu katut. Allahumma. Nggih napa mboten? Kepengin swarga apa neraka? Neraka apa swarga? Syarate melu ngaos. Mboten iku ngaos. Ngaji muludan iki luar biasa. Sing biasane ora tau dirawuhi DPR dadi Rawi DPR, Allahumma. Nek kiyaine nonton-nonton bangun napa bangun ngilmu, bangun pengajian, nonton-nonton akhirat. Nek DPR nonton-nonton bangun da. Oh, mau ditakoni DPR dalane apik apa ora? Apik. Oh. Wonge apik apa ora? Wis. Kalane apik, wonge apik, mergo sregep ngaji. Nggih napa mboten? Insyaallah besok arep dipanggonake nang swarga kalih Kanjeng. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Kula sampean kabeh kok rawuh wonten ing mriki niku napa tujuane? Tujuane di samping memperingati Maulid Nabi, mergo kula sampean kabeh niku seneng karo Kanjeng. Arkanul Mahabbah Salasah. Niku rukune wong seneng niku ana telu minimal niku. Kula tak tanglet kalih sampean sing ibu-ibu sing sebelah niki nggih kaya angkatan 45 nang kene. Sing sepo-sepo kaya manggone nang kene. Nek sing nom-nom nang kene nang kana. Dadi mengko nek kesel sithik ya metu. Rukune nggih rukune wong seneng nek kula sampean kabeh seneng karo Kanjeng Nabi. Niku ana telu, sing nomor siji gelem berkorban. Napa? Napa? Kurban niku napa, Bu? Wedhus. Ya ora wedhus, kowe nek kurban wulan besar lho wedhus. Kurban apa wedhus? Sing nomor siji gelem kudu gelem berkorban. Kula sampean kabeh seneng karo Kanjeng Nabi, minimal korban wektu. Sing dongen nang alas, nang pasar, oleh nyambut gawe, ning saniki tindak mriki, mergo seneng karo Kanjeng. Niki digawa panas, nek mangsa panas, digawa adem, digawa anyis, nek mangsa udan, tetep ngaji. Nggih napa mboten? Lah niku. Niku mergo seneng, nek ora seneng ora mungkin jenengan tidak mriki ngenten niku. Sami kalih bapak ibune mbiyen dong ngrayu jenengan. Bengi-bengi ora mangsa metu-metu. Nang petengan. Nang isor wit. Gedhang. Ana lemut ora dirasa. Mergo berkorban metu demi seorang yang di cintai nggih napa ten? Iya. Dene jenengan nyebutaken asmane Kanjeng Nabi, nyebutaken asmane Gusti Allah jenengan dredeg napa mboten, Pak? Sampeyan nyebutna asmane Kanjeng Nabi karo Gusti Allah dredeg napa mboten? Mboten. Ora pati ya senenge kowe. Tapi mbiyen nek nyebutake asmane pacare niku dredeg napa mboten? Lho dredeg ya. Nang weruh wonge dak dikduk wis ndredeg nang kene iki ndredeg lha iya weruh raine deg-degan weruh sikile deg-degan weruh dengkule deg-degan apa maning weruh ndure malah weruh kempole wis niku deg-degan niku lho. Seharusnya kula sampean kabeh nyebutake asmane sing disenengi deg-degan. Ning jenengan kenali kon nyebutake asmane Kanjeng Nabi kok ora deg-degan, berarti senenge ming lahir tok ora kati lahir batin. Nek sing lahir batin kok yo jenengan persis mbiyen nyebutake krungu jenenge ngono. Sampean misale wong lanang kuwi
bojone calone jenenge Parniyono. Parni ya krenyes, krenyes. Nggih napa ten? Nah niki. Mila tak jejalke. Misale purun nalika kula sampean kae menawa Muhammad ngono itu kan rasa. Colongan Nabi Muhammad. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Nabiyuna, Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Syafi'una. Cobi jarang-jarang. Kunci si. Iki lagu apa sih? Iki lagu apa jenenge? Nini Belet. Iwak peyek. Nini Belet. Yo, milu rewangi. Shalawat ala Nabi Muhammad. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Nabiyuna. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Syafi'una. Ini syair-syair bahagia. Ini syair-syair gembira. Senandung para pecinta Nabi Muhammad yang mulia. Ini syair-syair bahagia. Ini syair-syair gembira. Senandung para pecinta Nabi Muhammad yang mulia. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Nabiyuna. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Syafi'una. Mohon, iki kula njajal mawon iki. Nalika kula sampean kabeh krungu mireng asmane Kanjeng Nabi kudune tekan ati ora meng nang lahir tok. Allahumma, Allahumma, kaya jenengan nyebutaken calon bojone. Ibu-ibu niku kudune paling seneng nek ditimbali bapak. Ngeten niku lho. Ning nimbali ibu niku sunun sewu. Sampeyan nimbali garwane niku aja kebelakanen. Nek kebelakanen wong wadon dadi perasaan. Kadang-kadang anak durai bojone nun sewu. Karena wong wadon tipene wong wadon iki siji kepengen dialem, kepengen disepunat jenenge. Ngeten niku lho. Nah, nek wong ngriki ngeten niku nun sewu Mbah niku ibu-ibu yang ngeri gini kan nak cok diangsalin dangu bapaknya maring jenengan muni pergi muni ibune apa muni hah? Biongane ngono wong lanang nyebutake asmane ibu ora papa nganggo jenenge tapi aja sekali-kali wong wadon nyebutake asmane bapake nganggo jenenge ngenteni kok lho misale jenenge bapake jenenge misale nun sewune ngene kang Parjo ngono jo aja. Lah niki termasuk dandan akhlak. Misine Kanjeng Nabi niki kan nun sewu dilahirake innama buitu litamima makarimal akhlak. Misine dandani akhlak. Wes akhlak ora semang rana-rana, sing penting wong lanang maring wong wadon akhlake sing apik, wong wadon maring lanang akhlake sing apik. Nek didengu ya dalem ngono-ngono. Jenengan nek didangu mboke ngono ki jenengan angsalin jawab piye? Niku sing paling penting. Akhlake wong lanang karo wong wadon ya sering dangu. Dure bojone ndep mok-mok ngono aja. Bahasa dhuwur karo kowe kok lho. Ndir ondaran ndir. Ra kena. Durai bojone ireng kan seng-seng kan kebuseng-buseng. Ora kena. Kudune napa kudune sayangku sini dong ngono kuwi. Ora tau dimini sayang-sayang ya. Wong lanang kudu bisa njaga akhlake wong lanang, wong wadon kudu bisa njaga akhlake wong lanang. Niku sing paling penting. Karena niki mus napa kula sampean kabeh ngaji setiap saat niku jare ngaji muludan ing akhlake karo bojone be
ora pas niku ora bener jenenge. Nggih napa mboten? Sering ngaji kudune napa? Harianane kudu dirubah. Sing mene wong wadon karo wong lanang ora apik, saniki tambah apik. Allahumma. Sing wong lanang karo wong wadon mene kurang iman, saniki tambah iman. Allahumma. Allahumma. Ya Rabbal. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah istri. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah istri, jangan kau sia-siani. Ojo kadi sia-sia. Wong wadon iki ojo disia. Nek wong wadon nun sewune agi napa mawon dalam keadaan napa mawon wong lanang kudu ngalah nggih napa mboten wong lanang agi pendelak-pendelik yang wong wadon kudu ngalah wong lanang jaga wong wadon jaga wong lanang niku sing penting iki jam pira lah nomor loro kudu napa akeh nyebutake karo sapa sing disenengi ya kaya wis mau ndangu wong wadon iku ya sering didangu ngoten niku. Nduk, Dik, Mbok, ibune kali masak kok enak temen ngono kuwi. Mandan asin sithik pahanya lho muni. Enak temen ning umpama dikurangi sithik ngoten niku niku luwih enak. Ngono wong wadon niku pol senenge. Lah, wong wadon kemasak ki anggene iki tambahi opil apa ya? Ya tebanding niku. Lah niku lho. Oh niki. Penting sering nyebutake wong wadon nyebake nun sewu, nek wong wadon iki nek maring bapake muni napa? Jenengan muni napa? Muni Pak napa muni Mas? Bapake ngenten niku nggih. Lah, pake, bapake nyuwun artone, ngenten niku biasane. Cok bahasa yang ngono bukan? Aja malah nun sewu kewalik karo bojone ora basa malah karo bakul bakso basa. Umum ini kue nggih mboten karo bakul pentol ora basah apa basah basah karo bojone bapake njaluk duite nggo ngapak tuku pentol mbahasane bakul pentol tol pentol bakul pentol mriki ajeng nyuwun ajeng tumbas pentole biasane cok ki ngono kuwe niki nun sawu sing ki ngene iki kewale karo bakul bakso ya basah ya maer ning karo bapake ya basah. Kulo cok mikir nek karo bakul pentol ora basah, apa basah? Basah karo bojone ora basah. Apa pentole bojone kurang gede men. Basah kabeh. Sebab niku akhlake wong laton karo wong lanang niku saene basah. Allahumma. Allahumma. Oh niki. Wangsul dateng permasalahan kula sampean wis seneng karo Kanjeng Nabi sering nyebutake asmane Kanjeng Nabi termasuk napa kula sampeyan dalam bulan Maulud niki aja kasih ramaca selawat niku. Bapake maca selawat sampean sing beken muni selawat-selawat. Bapake maca ibune maca selawat kang mase maca kang mbak yune maca selawat Muhammadun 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 Nabiuna Muhammadun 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 Syafiuna Muhammadun alhamdulillah kudu cok krungu sing iki sepekere nang ger masa mulut iki bengi-bengi cak sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalen campuri cok deke bae deke bae gerideke gerideke ora apa-apa ngono iki ibu-ibu karo gendong anak ngono iki lumayan sing penting aja gendong bojone nang masjid.
Lengge anak digawa maca selawat, digawa berjanjian itu mahal. Jadi ngelatih anak, ini mulai kawit cilik. Nggih napa mboten? Ngelatih sholat, ngelatih ngaji, ngaji selawat niki aja kalah. Iki gede insya Allah jadi ganteng-ganteng yang ini cilik mungkin. Iki berkah-berkat. Nah, kula sampean kabeh niku cok berkatan, cok niki nang masjid gawa selawatan gede pahe insya Allah gelem selawatan. Nggih napa mboten? Tandane bocah iki gelem selawatan, insya Allah niku sak paket. Nangger sering selawatan, biasanya sering ndongaake wong tua, sering maca tahlilan, sering maca yasin. Allahumma. Allahumma. Ya Rabbal. Nomor telu manut. Manut karo wong sing disenengi. Nomor siji kurban, berkorban demi yang dicintai. Nomor loro gelem sering nyebutake asmane, nek cara seneng karo Kanjeng Nabi ya sering maca selawat. Sing nomor tur, dadi selawat niku nun sewu nggih, dilegu ya apik, ora dilegu ya ora apa. Ngerti niku lho. Nggih, dilegu ya luwih maer karena tazyin nggo kaya pepaes. Ora dilegu ya mboten napa-napa. Nene selawat niku kene ora dilegu ya wagu mbene. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Lah ya kaya ora maer ya kaya kena Muhammadun Syafinguna. Muhammadun Nabiuna. Alah ora ora asik. Kan lumayan ender diselawati kan ana lagune. Mun sing nomor 3 nggih menika manut, manut karo napa sing dicintai. Ibarate nek cara kula sampean kabeh ya niki mangsa ngaji ya. Dawuh Kanjeng Nabi kan wong kon akeh ngajine ya berarti manut karo Kanjeng Nabi. Mangsa salat Kanjeng Nabi dawuh kon aja ninggalke salat ya manut karo Kanjeng Nabi. Kon ngrumat anak, kon dede anak, yo manut karo Kanjeng Nabi. Kon manut karo ulama, kon manut karo pemerintahan desa. Niku sing paling penting. Ya, niku uga manut karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah napa-napa manut ki dosane awake dhewek kurang, tapi cenderung karo agama kuat, insyaallah besok dosane dimakfu, di ngapura. Allahumma ya Rabbal. Pun niku melanggar wektu kula. Ngaten mawon selawat nyuwun ngampunten. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya kami haturkan jazakumullahu ahsana jazaan katsira. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan. Acara demi acara telah kita lalui bersama. Kini tibalah acara yang terakhir, yaitu Mau'idatul Hasanah beserta doa yang akan disampaikan oleh beliau Al-Karim Wal-Mukarram Bapak Kyai Haji Luqman Fathullah dari Cendana Banjarnegara. Namun sebelumnya kami selaku Muqassimul Awqat awal hingga akhir banyak kesalahan baik ahwal maupun aqwal, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul qawli hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Al-Karim wal Mukarram Bapak Kyai Haji Luqman Fathullah kami haturkan. طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب السكر علينا مدعا لله إذا طالع warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirida ilahi walisafu'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walikarumatia illa yaumil qiyamah. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim khairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghuril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salana wa liwalidina wal awladina wa jiranina wa masaihina wa min asana wa asuhuma kulladana bidu'il ghairi wa ziyarah. Assalamualaikum ya suratana anbiya wal mursalin. Qallu subhanaka la ilma lana illa ma'alamdana innaka antal alimul hakim. Sarang la khawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri. Amin. Wa yassir li amri wal 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahumma taf'al li hikmataka wansur 'ala rahmataka wa dzakirni wa nassidu ya dzal jalali wal ikram. Qala Allahu ta'ala bil kitabil karim. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah ilahirihi sadaqallahu al-adhim. Amma ba'd. Al-mukarramun para alim para kiai ingkang tansah pinundi ingkang rawuh lenggah wonten majelis enjang dugi siang niki. Rawuh kula panjenengan sami lenggah muka tansah dados fasilah kita pikantuk berkai Gusti Allahumma. Allahumma amin ya rabbal. Bersyukur pangasilipun akhirul kiram al-mukarram Bapak Kiai Lutfi, Bapak Kiai Mansur, Bapak Kiai Fathur Rahman dan Kiai Sanis ingkang badan bakat kula sebat setunggal dan sunggalipun asma karimipun ingkang kita dari ilmu manfaatipun muka kita sehingga dari tasawuf pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi para rawuh, para sepuh, dalakan sepuhan ingga musepuhakan rawuh, nindakan dawuh, ninggalakan ewuh rawuh mugon tetesakan tuh iman takwani datang Allah Subhanahu. Minggaipun matang pangemban dalam pangembating projo pangayoming para kawulo para pimpinan kecamatan Maja Tengah manapai Bapak Kades ingga kita dari peraturan-peraturan ibu menenggah kita suyo ingga rawuh warga masyarakat menikan dero luwur kagolong warga masyarakat ingkang saya kerukunanipun, saya keturunanipun, saya rezekinipun, saya ibadahipun, saya sedayanipun. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Daya para bilenggah jamaah keluati lengali rawuh kathah alhamdulillah. Lenggah betah istiqomah kakunge ngagem kopiah, istrine ngagem makromah, lenggai betah istiqomah niat sarang ibadah kundur pikantuk ber. Karena berkah kula sumangkan kundur rezekine tambah pegawai negeri gaji itu rah pedagangi badine kathah petanine ya panen melimpah muga hasil panen regane munggah komurah walah melikan kemunggah alhamdulillah iso kangge kula wentah putra wayah biaya ngajilan sekolah TPK lan madrasah saking doswan Mekah Madinah kundur dadi hajilan hajah isih turah duit kenanggo dandani bocah men bocah salih lan salehah ahli ibadah wong tua atine bu ngah tapi nek bocah salah diperintah bantah kon ibadah wegah teng melikan GK. Mboten. Kang pikantuk hidayah alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Panitia beserta warga masyarakat melikan dalam dhuwur kang kawonten pengosan dalam rangka pengatan wasan dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engga mugo benjang kita engkang kempal
wonten ing kesempatan menika dados golongan tiyang ingkang kembal kalih Kanjeng Nabi Allahumma. Kulo seni selawat hadroh rabbana ingkang sanes sami salat mugi benjamin kados syafaat wonten yaumul kiamat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pambiyawara pranata disara mukhasnul aqad ingkang sampun pamit kang kula dereng dicelawat ing siang menika muga wadalah dipun lagi saged kula ginane kanthi sak sae-saene duweni paripurna insa insyaallah wonten manfaat. Allahumma Allahumma juru sound system, juru inceng-inceng, tukang shooting, tukang nginggeng. Nek kok tukang nginggeng nggih wong. Nggih wong sing di inggeng ya wong nang kene. Nggih mboten. Kangga berkah alhamdulillah. Allahumma awal syukur datang Gusti kang maluhur kranten waget pinanggih kanthi mboten pambengas sak tunggal pun apa syukur kadherekan kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillah ya rabbil alamin. Kanthi syukur kita seniki muga nikmate panjenengan kathah dipun tambah kalih Allah Subhanahu wa taala. Krana ngendikane Gusti ning Al-Qur'an sing cara basane menika ndronda niki sapa syukur ditambah nikmat sing kufur bakal nampak laknat. Na'udzubillah min. Lagi sing rawuh ahli jamaah kagolong tiang-tiang sing ahli su syukur swarga swarga. Syukur nek syukur uripe tenang. Tenang tentrem apik. Ora kena jengkel sing ceramah nyong. Sing nyengkel miki nyong, pantenang pantentrem ya sakarepe nyong ora trima ceramah deweknya. Berkah alhamdulillah. Allahumma muslimin muslimat muta'alimin muta'alimat qa'idin qa'idat nahdiin nahdiat ansar wal fatayat sahabat banser yang bersatu padu bahu membahu demi tengah acara kesempatan siang hari ini mudah-mudahan kidul kita berdua bersama-sama mengadakan maulid kesempatan ini mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kunjung ajaran dalan bagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang muga bincang kita kagolong ewone bakal jutaan manusa sing bincang pikatos sawatipun Kanjeng Nabi sarate mangga wonten ngendikane kali Pak Kiai Mansur ayo sregep maca selawat esuk sore awan tua lanang wetan elor ngisor gede gede kenapa mrisani gula niki jenengan niate ngenyek kali gula. Saya Pak Kades, mau kulam pelampah aja minggah beriki kali bansal untuk ngerasani kula. Kula lagi melaku biasa ngomong kayak wong kudungan kayak ini. Wong kan ngomong jari kia ini. Pelecehan. Berarti kula nek lenggah buatan ketinggal bu. Ketinggal buatan. Saya sikit sejujurnya jenengan. Ibu-ibu kompak jawab kula juga apa ngadek. Ibu-ibu jawab juga apa ngadek. Oh berarti wong ngadon kini seneng sing. Lah iya kok yang salah. Kok ngadek jadi berkah alhamdulillah. Allahumma lan iki monggo sareng-sareng monggo wonten majelis menika, ten mriki majelis Kanjeng Nabi sing nggih donga monggo ijabah mula ten mriki padha donga. Nggih mboten. Donga rek kudu Arab Jawa mboten apa-apa, sing penting ngertos maksude iso dadi manfaate, iso kabul hajate. Allahumma. Donga riyin nggih. Purun. Cobi. Allahumma berkah ono luperono beras ake duit ake anak ake bojo sik sik madek sapa mau ni bojo ake gadok naya gadok naya aja asal gadok bojo sol bojo ake awas mau ni maning tinggal Bali temenan bojo sol. Geset mah aja ditabindingin karena pas sapora, ora pas nyong mudun. Allahumma berkah ono luperono beras ake, duit ake, anak ake, bojo. Nah ngoten bojo ake. Parah. Bareng-bareng dongi ibadah supaya ne urip barokah keturunan soleh-soleha padha slegem gone ngibadah. Allahumma salim salim ala sayyidina Muhammadin adada ma'il milah
sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma sallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Cek sound semangat mes setengah siji gawe langgam sholawat campur campur ngaji campur sari ada iyung pemulikan campur sari ada iyung campur santri men uripe nger ngertos. Lho sing basah kula nggih. Nek saya warga masyarakat melikan Drondowo niki nulun saya kula matur Pak Kades. Niki wargane jenengan kan piantune ageng-ageng nggih. Wonge gedhe-gedhe nulun saya ora sah basah karo wong. Matur nuwun. Izin Dan, saya mau laporan, ini perbuatan tidak menyenangkan. Pasal berapa Dan? Bu. Ibu. Ibu. Dalem, Pak. Nah ditimbali ditambah Pak nggih, cobi dites. Bu. Nah, kan mesra. Kados sok tinggi-tinggi Pak Kiai Mansur kan ngoten kon apik karo wong lanang. Bu. Ibu. Ahli maca selawat esuk sore awan. Ora bosen, Bu. Bosen ya mboten kudu sing angel, sing gampil-gampil monggo dadi wasilah. Alhamdulillah. Ini kesempatan warga masyarakat adalah panitia ngawontenaken pengasan pengetan wisan dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nganan lan mulai niki mboten misanike Pak ni jaman kuna pun wonten jamanku. Jamanku kuna berarti aku durung ana. Kuna aku urung ana. Mulane aku isih cilik ya ora apa-apa. Mangga nyaut mawon Bu, sing penting jenengan puas kula mboten apa-apa. Ngomong kula ta mriki nggih. Mangga pancen kula mriki arep go nyek-nyekan. Mek kula munggahe keri, masale kesane dinyek puas. Monggo sepuase njenengan nggih, Bu nggih. Anda puas, saya lemas. Bu. Wis jaman kuna, wis jamane Syekh Mudzofar. Nganane Maulid malah mboten mesti sedina, mboten mesti sewengi Pak, rolas dina, rolas wengi. Rakyate mboten asal masak Pak, sing nyangkung niku Syekh Mudzofar, Raja Mudzofar Mauludan. Wuh, ngene ngoten jenenge nyembleh napa-napa tak kere ewon, Pak. Tak kere ewon, Bu. Bu. Nyembleh ayam ewon, kono nyaut ewon. Bareng. Nyembleh ayam. Nyembleh wedhus. Nyembleh unta. Nyembleh jaran. Pirang ewu. Lah ewon ya ana jumlahe, masa ewon-ewon tok. Lah ngono njaluk dhuwit ramane Pak sing njaluk dhuwit e pira ewon. Dhewe 1000 malah jengkel. Genah 10.000, 5.000 apa 1.000 sing gen. Sing gen. Jel. Jel. Jelas jejeli. Ora ana gelas. Alhamdulillah. Allahumma. Bu. Nyembelih ayam mboten tanggung-tanggung sedasa ewu ayam nggih Maulid Pak. Sedasa ewu ayam, 10.000 pitik. Sedasa ewu ayam, 10.000 pitik. Isih tambah nyembelih mendo gang 1.000 Pak. Pedus 5.000 gemuludan. Bu. Pak, isih kurang tambah nyembelih jaran. Mulane gane saya mudhawar anta Maulid ngoten iki Pak. Wuh, jenenge ndas pedus marak-marak kaya gragal, marak-marak kaya watu, ndas wedhus kaya watu, ndas wedhus. Ndas wedhus. Kebalikane melikan bakal dia semulu dan watu kaya ndas. Ana sing takon saya mudhawar jenengan Maulid 12 dina 12 wengi rakyate mboten asal masak. Jenengan sing nanggung biayane nyembelih napa-napa ewon apa jalan boten dadi melarat boten malah tambah sugih Allahumma tambah berkah Allahumma ini kita termasuk sinat cantuk tali wonto warga masyarakat ngawan kenapa malik tengah kesempatan niki nasib bandar dunia ini aja khawatir melarat aja khawatir melarat aja khawatir insyaallah tambah ber tambah ber alhamdulillah ikhlas Allahumma napa malik niki termasuk meriahi subhanallah meriah nganti ngundang El Sida dari Semarang. Allahumma. Allahumma. Ki kira-kira bayare. Mesti ya larang kiye karo kiye.
Bu. Nggih lho nggih. Lah ngoten niku. Jaman Kanjeng Nabi dereng babar teng alam dunya, jaman iku jaman sukma rak marik, Pak. Wong lagi padha angel diatur, ora akur karo sedulur, anane senenge tawur. Niku jaman-jaman jahil, jamane Abu. Jamane Abu. Jamane Abu. Sapa ngomong abu-abu? Abu Jahal. Abu Jahal niku jane wong pinter, Pak. Niku kenapa darani bodoh? Mergane Abu Jahal mboten kenal Gusti. Karena mboten kenal Gusti Allah, atine pet. Atine pet. Atine pet. Peteng wong Jawa ditambah peteng, dedet. Abang. Abang. Putih. Ireng. Ireng. Deteng. Lah kan detenge tengku lah. Berarti kula ireng, Bu. Kula ireng, Bu. Tapi manis. Belum tahu dia Pak Kades, hitam-hitam kereta api, walaupun hitam banyak yang menanti. Cie. Survei membuktikan. Wong semana ke bejat ngenteni nyong. Alhamdulillah. Mergo bocah atine peteng dadi pemimpin dolim, Pak. Mboten kados Kades jenengan bijak. Bijak. Bijak sini. Orangnya di sini. Kalau di sana bijak sana, di sini bijak, sini orangnya bijak. Terus napa termasuk kebijakannya ya sing napa berpihak pada masyarakat. Mulane masyarakate goyok ro, ayem ten seiring seirama selaras selanjutnya seimbang. Alhamdulillah. Abu Jahal mboten gawe undang-undang sing kira-kira nyenengna awake dhewek. Nganggep jamane Abu Jahal nun saya Bu. Bu. Wong wadon jamane Abu Jahal ora kanggo gawe, ora kanggo. Ora kanggo. Alias murah, alias alias pengumuman barang murah. Umpama kanjeng mboten bapak teng kalang jak wong wadon iki mboten sepetan karek murah Pak ora kanggo gawe. Mulane wong wadon aja som. Aja som. Tapi dipikir-pikir orang nopo ngaten ya ngapa-ngapa dewek asa-asa dewek umbah-umbah gawe sega dewek. Jangan dewek. Turu dewek. Orang merem turu dewek orang merem masa lu gawe undang-undang warga masyarakat undang-undang bejahal masyarakat masyarakat apa udu warga masyarakat ya nyaut mila ini konten undang-undang ge pengumuman-pengumuman ini konten undang sabah bayi wong lanang sing bojone wadon nyong ngomong urung rampung aja dicegat nembe tekan wong lanang bojone wadon ya wadon ora terima temen rika wong lanang sing bojone wadon lagi hamil alias meteng hamil alias meteng Bob, mengko kababaran bayi wadon ora kanggo gawe, ora kanggo. Mula termasuk pegawene Abu Jahal, tentara-tentara Abu Jahal dikon goleti wong sing padha meteng, didata, dicateti sing padha meteng, temenan goleti, maring menikan golet, wong sing padha meteng, nang ngono catet, Parmi meteng. Yanti meteng. Yanto. Siapa ngomong Yanto metengi? Yanto orang meteng, iya bener. Santi meteng, Santo orang meteng. Lama tadi kamu kau teng beri kau kabaran bayu adon, dikumpul nak naik sangang bulan, ditinggoni. Kau begitu kawer wadon pecet net, kawer wadon pecet. Kau nu moni net bareng. Kawer wadon pecet, kawer wadon pecet, kawer kawer. Iya. Ya manut nete, manut gowere nggih. Jadi kompak, baleni gower wadon pecet. Gower wadon pecet. Gower gower. Gower gower gower. Lah umpama kanjeng wadon babar telas wong wadon dipecet. Dipecet. Nak ngono dibilah min. Mula jaman Abu Jahal, bayi wadon nang kali pirang-pirang, Pak. Pak. Mulane wong lanang pada susah bojone bobot. Anak sedupet nang alas. Kae nang ngisor gunung, napa niku?
Gunung apa? Bismo. Nang Gunung Bismo. Biar gun ketemu kalau tanah Abu Jahal. Begitu kan babar wis keton sirae Bu lebok namane. Bu. Bu. Sengsara mboten. Sengsara mboten. Lah umpama kanjeng mboten babar, wong madon sengsara ora regane naudzubillah min. Naudzubillah min. Mula tenggene erang-arane saya sebab siki-siki akibat pada larang nggih mboten nikahan ya sir kawine akeh gawani pirang-pirang nggih kadang-kadang ya ana sing nganti 3 juta. Aku ditambah mas-masan, aku ditambah pakaian ya sekumplite, sehingga gun larang Rika. Nggih, ngemben murah maning. Rika menangnya apa ora? Mula era resesi bahkan ngoten. Teplong awang-awang. Bujang brengsek payu larang. Nggih, bujang brengsek payu larang. Duda dengklang payu swidak. Duda dengklang swidak. Duda waras payu satus prawan telu setali. Nggih, prawan telu setali isih larang dudane sing dingklang. Swidak. Prawan telu setali wong adon ora neregane. Sing wis kegedhen ora payu. Randa ngunguruk blumbang. Bu. Bu. Mula kudu syukur kanjeng Nabi babar teng alam dunya. Kanjeng Nabi lahire teng pundi? Lahire teng pundi? Nang tampah utang Mekah ngertos Mekah ngertos Mekah mpun nanti teng Mekah dereng nanti periso Mekah teng pundi utang TV jadi teng Mekah ini kan teng tulisan maulid di Nabi tempat dohiri kanjeng Nabi teng Mekah beriko beriko oh. Kepengen beriko mboten kepengen pun ngertos salahnya dereng. Niki warga masyarakat melikan belon dubur nek kanjeng teng Mekah pun ngertos carane dereng. Kepengin ngertos? Kepengin. Siji carane mangkat. Ya ora mangkat ya ora tekan. Tapi kan ana syaratnya nggih. Syaratnya dapalna sih, niat, sehat, ragat, nekat, mangkat. Ayo bareng nih. Niat. Alah ora apal. Mulane ora mangkat-mangkat ya kuwi Rika. Sijine niat pun niat dereng, Bu. Niat dereng. Gangga ijabah Allahumma. Sing nomor kali sehat mboten? Sehat mboten? Sehat doyan snack. Telune ragat wonten dereng. Nah iki sing bundheti nomor 3. Ragate dereng wonten mulane kon nabung wonten nggih. Mengko wis nabung kumpul nekat ora nekat ora mangkat ora nekat ora ora nekat ora wis kumpul ya manem lah nggo tukung kana bae tanduri mbakku malah lumut Bu Bu kanggo ikhlas alhamdulillah Kanjeng Nabi babar lagi zaman murak marik zaman jahiliyah zaman Abu Jahal karena Gusti Allah niki murka wong asline padha ora kalu akur karo sedulur Gusti Allah murka dunya ora diwe udan pak anane panas tok terang terus terus terang terus ora ana ud mergo ora ana udan wiwitane ora u ora u Allah ora u urip ya ora bakal ora urip ora Allah akhire langka pangan langka pangan Bu jaman mien masyaallah langka pangan sengsara Bu Bu sengsara jaman mien Bu, ora kaya wong siki masyaallah, wong siki sandangane ya komplit. Nggih Bu nggih, arep salin sedilap ping 5 ya kelakon, segala warna kum, abang, ijo, kuning, putih, abu-abu, ungu, merah, jambu ada. Kum. Kum, jamane ngoten niku Abu Jahal, jamane Abu Jahal wong wadon niku rekasa, mian garap tapian masyaallah, tapi melulang, Pak. Pak. Bu, tapi melulang. Lah tapian wedulang nangkon wong langka pangan akhirnya sing lanang ngelih dijaluk digodhog dipangan akhirnya rika ora tapian lah but alias but masa lah teng tengah-tengah terus niku Kanjeng Nabi dibabarke teng alam dunya Kanjeng Nabi babar mboten gawer-gawer mboten nangis Pak mboten kados bayine kula jenengan Bu Ibu saya mau tanya, kenang apa bayi lahir kan nangis? Wong jenengan sing lahir naga,
nyontakon ramani orang ngerti. Kenang apa bayi lahir kan nangis. Ana ngomong anu urip. Yang gro urip ora urip ya ora nangis. Niku fitrah. Jadi ora bayi sugih ora bayi melarat anger babar terus nang nangis begitu gower. Siapa ngomong persis? Berarti nyong kaya bayi. Bayi kumisen. Nangis karena wa fitrah sekabeh bayi anggen babar terus nang ora bayi sugih ora bayi melar anggen bayi sugih apa terus guyu begitu gower ha ha nyong sugih mboten anggen bayi melarat ora meneng-meneng fit terus. Jadi kabeh bayi ning bayi Kanjeng Nabi begitu babar mboten gower-gower mboten nangis langsung sujud iso ngucap lafal Allahu ak Allahu ak Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Ini meteng-meteng ala. Pun ngantuk Bu. Sing kompak. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Kalimat iki diwas umate Kanjeng Nabi langsung tiang-tiang menika ndelok dhuwur, muga-muga dewa sing ahli swarga. Allahumma. Karena ora padha ninggal so, ora ninggal so, salat muga kok tetingke lenggah ta mriki, diniati ngaji golek ilmu, muga dadi napa ilmu sing manfaat alhamdulillah. Kita koni kancane, ndak punti Mbak Ayu bandi tindak nyaut disauti dijawab maulid dan ngiras-ngirus pengajian Allahumma muga-muga kundur iso tambah iman tansah jagen dateng dawuhe pangeran Allahumma salim wa salim ala salim ala sayyidina wa maulana muhammadin muhammadin ala Allahumma salli ala Muhammad. Yo pancen iki kiai sing tak golek. Allah Allah nyaut. Masa dawah-dawah. Yo pancen iki kiai sing tak golek. Senajan cilik tapi wong ngene ngangeni. Ya. Yeah. Alhamdulillah. Allahumma berkah insya kembali ke ngaji ke laptop. Kanjeng Nabi mboten gower-gower mboten nangis iso sujud ngucap lafal Allahu ak. Pertama karena kalimat Allahu akbar nakane Kanjeng Nabi babar teng alam dun. Teng alam dun diwas niki tiyang-tiyang menikan muga dadi atau salat insyaallah uripe selamat dunia dan eling alam mumpung ana kesempatan urip teng alam dun kabeh bakale mati bakale sing lanang sing wadon kakine ninine bujange prawane dudane randane RT-ne RW-ne kaduse carike ora bani nang ngarepe polisine tentarane santrine kiyaine sedo kiyai mati kiyai mati. Nek Pak Kiai ageng nika sedo, nek Kiai cilik mati ora apa-apa wong cilik. Mula monggo kesempatan iki teng alam donya muga kanggo dadi berkah. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi dhahire ana ing Mekah dinane Senin, tanggale wulane taune yo dapalke. Gusti jeneng Nabi dhahire ana ing Mekah Isnin tanggal 12 bulan Maulud tahun
Ibu Nenjeng Nabi Asmone Siti Romo Nenjeng Nabi Asmone Sayyid Abdullah. Allahumma sholli wa sallim te gusti kit dari nyaut to mawon nggih kinten-kinten mboten saged ya sumenting urun mengo. Aduh masya Allah riwayat e gusti kit umur 6 tahun tanpa ibu tanpa umur 8 tahun eyangipun lajeng sit senajan mekaten tansah sabar lan narim sabar narimo senajan reka rekoso napa rekasa nggen kula rekasa mriki rekoso berarti beda nggih nggen kula beda mriki beda nggen kula sega mriki nggen kula dosa mriki. Berarti kula mau mboten kagungan dosa apa kades wong mriki kontene dosa nggih. Berarti kula dosane ilang gari do. Ya padha bae sami mawon. Nek gangga di ngapura alhamdulillah. Sebab niku jaman lagi morak-marik, lagi langka pangan, langka banyu, langka udan. Gusti Kanjeng Nabi disusoni kalih Kanjeng Ibu Siti Dewi Aminah mung pitung dina pitung bengi Pak. Pitung dina pitung bengi banyu susune Kanjeng Ibu Dewi Aminah susune as. Susune as. Susune as, susune kem, kemer. Mriki kepes, ya mboten napa-napa. Dadi susune kem, akhirnya dikolan tukang nusoni, disusoni kalih Dewi, apa Dewi Persik, Dewi Ha Halimah, Dewi Halimah malah Allah piantune kering, susune garing, wonge kering susune. Ning bareng nusoni Kanjeng Nabi niku wonten kedadian aneh, Pak. Aneh pripun? Kanjeng Nabi dikontrakna susu loro, Pak. Kiwa karo tengen, Pak. Susu loro, kiwa karo tengen. Susu loro, kiwa karo tengen. Prisane kula nggih. Susu loro kiwa karo tengen. Prisane kula. Aja merana-merana. Ho ho ho. Ning Kanjeng Nabi napa dikontrakne susu loro mboten kersa nyenyut sing kiwa, Pak. Nyenyute sing tengen. Bab napa ngertos nek sing kiwa niku gara-gara ana sing nyut sinten? Ramane. Kancane. Dadi Kanjeng Nabi kawit alit mbon seneng brayan. Alias Kanjeng Nabi niku napa mboten pel? Mboten pel? Mbon seneng berbagi, mboten pelit. Lah Kanjeng Nabi niku nyute sing tengen. Lah ane pripun? Susu sing kempes, susune Dewi Halimah sing kempes, dinyut kali Kanjeng Nabi mboten tambah kempes e, Bu. Bu. Yang mereka nak nusoni angga dinyut kalau putrane tambah kempes apa tambah mudut? Kempes apa mudut? Hah? Mudut? Apa iya loh? Tambah kempes. Ini kumbotan Pak malah tambah mudut Bu. Nah cara mereka mudut apa napa? Hah? Mudut apa napa? Mendudung. Montok. Montok. Alayu. Susune montok. Baik ngerti montrok. Elah mbak ya gun ngenyut. Ngerti niku. Mboten tambah kempes nih tambah mudut lah. Gampangnya mudut mawon nggih. Dadi anggar dinyut kali Kanjeng Nabi nyot ngoten Bu. Langsung ludut. Nyot ludut. Dadi susune ladat ludut. Aneh mboten. Kok iso aneh nggih didamel aneh. Kenapa Kanjeng Nabi sales manusia biasa. Ini kenapa manusia sing luar. Luar. Sinten dadi uswah pemimpin, dadi contoh tuladha umat Islam teng alam dun
Niki kula senenge sing dilawan iki sing darah uga termasuk tiang-tiang sing bakal derek tindak lampai Kanjeng Nabi. Allahumma amin ya robbal. Insyaallah uripe iso donasi tilan ngati-ati bibi kali Gusti Kang Murbi dumadi selamat kula njenengan sami niku insyaallah tansah lestregep salat ngaji alhamdulillah. Allahumma menungso ridhaya napa-napa kejawen sing izinipun Allah Subhanahu pasrahkan di kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil. Ora ada kekuatan manusia kejawen sing izinipun Allah Subhanahu. Bayi lahir mboten ngetos napa-napa mboten saged napa-napa padahal panca indera ini pun komplit dipasang kali Gusti Allah pun komplit pak mripat, ana kuping, ana irung, ana tutup, ana tangan, sikil urung bisa digunakan pak tutup wis dipasang durung bisa celatu mripat ya wis komplit durung bisa ndulu kuping wis dipasang durung bisa krung sikil iya wis ana durung bisa mlaku tangan ya wis komplit urung bisa nyekel tahu apa ana bayi nyekel tahu ireng sa digunakno pak lha ngoten niku lha ngoten iku moga iso langkah digunakno iso kan syukure ditambah berkah kalih Allah Subhanahu wa taala termasuk dididik kalih tiyang sepuh termasuk ibu sing didik putra masyaallah 24 jam ngadepi bocah ramane kadang dititipi sejam wis kapok. Iye lah nangis bae. Balik namane karo biyunge. Biyunge 24 jam esuk awan bengi esuk awan bocah rewel dibopong digendong nggih Bu nggih. Dibopong digendong dikudang sing apik Bu aja diselentiki nggih, aja ditotoki bocah rewel ora kurang totokan yung. Nggih, dibopong digendong masyaallah bocah gandeng-gandeng kan nangis dibopong putraku sing gandeng-gandeng dhewe gandeng-gandeng cep menengo aja sira nangis wae nangis aku wong tuwa amung bisa ndongaake ndonga besok gede disregep ngajilan sekolah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin bidawami mulki lahi Allahumma salli ala Muhammad dibabang digadang dikudang diwarai nyanyi sing apik nggih kadang-kadang nyanyine ya masyaallah kaya bocah cilik po ame ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam nyong ora percaya anak bayi kasih yang makan nasi malam minum susu naik bayi tetap siang minum susu malam minum susu itu bayi sing siang makan nasi malam minum susu siapa? Bayi kumisen lalu aku ini diganti po ame ame belalang kupu kupu besok jadi kiai sekarang mondok dulu begitu ayo Bu po ame ame belalang kupu kupu besok jadi bunyai sekarang ngaji dulu tepuk tangan anak-anak jebule paut dan paute pewot-pewot kagak atine bombong seneng bocah men meneng nggih mboten aja diselentiki bocah rewel menang pok ya malah nangis tambah seru bopong gendong dikudang alhamdulillah dadi bocah soleh ora bocah salah insyaallah lembah manah diperintah ora bantah wong tua atine bu Allahumma insyaallah sing lenggah pikantuk hidayah hidayatullah kalau hidayah sing Allah Subhanahu wa taala kudu saiki majelis tambah demene kali Kanjeng Nabi Bu assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Islam. Nabine. Nabine. Nggih seneng kali Kanjeng Nabi. Estu. Mantep. Yakin sing disenengi napane?
ana wong seneng ka bingung. Kira-kira jawabane leres kula hadi botol. Bu. Lah kula seneng sepisan kali Kanjeng Nabi mergo asma Kanjeng Nabi ugi jejer kali asmane Gusti. Tenggone kalimat la ilaha illallah Muhammad. Kalimat iki diwaos umat Kanjeng Nabi termasuk tiyang-tiyang menikan ndera dhuwur. Isa napa? Kanggo buka lawanging suwar dikir. Iki mboten kanggo dikir kali Gusti. Mula cara hadirin ngoten mithul jana la ilaha illallah mithul jana la ilaha illallah la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uga-uga sembuka lawangi swarga ahli jannah alhamdulillah. Dikir kali Gusti ajami mundarman dir nuruti nusuning pikir apa pada kuatir bakal ngadep mungkar. Mula kawis iki dikir nek me mundarman dir akhire kaya wong. Lah kamresani kula. Berarti kula kentir. Kiyaine kangga waras alhamdulillah Allahumma dikanduri dening Allah Subhanahu nganti utama-utamane dikir afdhalu dikri falam anahu la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad nabine Muhammad kitabe nek jenengan kitabe Quran le ndele Quran teng pundi tancepna ning jero dada ora dilebokna pak ning diancepna ora dilebokna ning didancep nah nek dilebokna apa gampang metune iki sing genah bae angger dilebokna gampang metune napa Quran mulo dancepna meneku kukuh meneku kuat. Jadi wong sing ahli maca Qur'an dikangeni suwar wong ana kesempatan urip teng alam dunya. Nggih mboten, Bu. Mulo kita kagolong tiang-tiang sing pikantuk ridane Allah Subhanahu sang sedangu sang sosiang sang sosaya sang soyo kesel. Titi manti sampun jam setunggal kirang sedasa menit jam kula jam jenengan jam pinten? Jam pinten? Oh, jam bodol. Untung kula mboten jam piyambak Pak Kades mboten tak pusing kali wargane jenengan jam mati gawane ngaji ngawusi kiai. Wis meh jam 1. Gila nggih. Ngapunten Bapak Ibu kula saking mriki langsung pindah Batang. Lali kula nyuwun medal mboten usah dangu-dangu monggo saged pinang nggih malih wonten ing Chelsea gelombang kang mboten sami nggih. Kapan-kapan angger dundang maning, ora dundang ya ora apa-apa. Nyong ora dundang mrene, golek nggon liyane. Kang waras alhamdulillah. Lha monggo sing jaman akhir jamane dan sing ora edan ora apa-apa malah waras. Lha niki lagu terakhir judule Jaman. Ya wis ora apa-apa nyoman Rodrika. Jaman akhir jaman edan sing ora edan ora ketuman sebab akeh wong senenge maksiatan. Dada wow sayang selamat siang selamat jalan pancen wong kene dongane ala karo nyong rek ndongakna nyong mati selamat siang selamat jalan ngertian nyong ora mangkat temenan lagi Pak Kades wong kene nemen karo nyong ala selamat awas mari selamat jalan maning Da selamat. Nah, ngoten iku selamat jalan. Lah bisane dari jaman akhir jaman edan mugo napa Pak Kades. Langgar masjid padha kosong ngarep TV rame wong bareng wong. Sing kompak sing seru nggih. Men wong e krungu. Langgar masjid padha kosong ngarep TV rame. Ngapunten Pak Kades, sing mburi malah ngomong aja disauri.
kula mrikane diundang yu ora tak dhewek lah. Aja sauri. Sing ora gelem nyauri muga-muga bali kangkene ora teng ngadeg nang longan. Wah, ora urusan. Karene langgar masjid padha kosong ngarep TV rame. Dijak ngaji padha wegah nonton sinetron ora duwe saya la kae wong ngaji nang kene kang waras alhamdulillah jaman akhir jaman itu Pak Kades iki desa kaya perkotaan gaul-gaul nggih gaul-gaul desa kaya perkotaan rambuté padha sem bubar adus rung andukan persis kaya kucing kudanan la kae ngaji nangke gak waras alhamdulillah Allahumma ana apa ya manuk emprit nang tengah sawah kula nyuwun pamit mergo mbun jane ngerti kesel dereng Bu kesel dereng terus kae modele wong wadon dan lha wong wadon karepe terus wong krasa kena ora ya terus orang ngerti senang dhuwur kaya ngapa ya wong senang dhuwur godres terus dhuwur panggung waras alhamdulillah Allahumma ana sepur dawa gerbonge nek arep kondur andum pandum muga-muga padha slamete donya akhirat padha bejane Allahumma telo wangur ta amplokane kula badhe kondur siap ke pelecehan angkote nun sewu niki tak lurusaken nggih wonten Pak Kiai wonten kesepuhan tokoh masyarakat juga ada Pak Kapolsek Pak Dan Ramil hadir di sini niki tak lurusaken nggih kula mboten mikir amplop mboten mikir isi nggih estu kula mboten mikir nggih yakin semua kula mboten mikir nggih masalah apa wis ana sing mikirna saya mikir panik dia estu kula tembriki mboten apa kula hadir tembriki kula ngadep tembriki mboten golek duit nggih mboten golek amplop nggih kula golek dulur duit susu ngenyek panjang nih gue salah bapak paringanlah sabar nih panjang wong cilik ora kajek kalau hidayah alhamdulillah kalau ngejalan pengen matur kathah nih kelantan ini wedal kalau tasih untuk tanggelan nyuwun saya moga kau diparingi lancar nih ini langsung batang moga kau lancar Allahumma kalau jane kesel Pak Kades mau ndalu mau kula wangsul niku mes jam 3. Lah seniki teng mriki mengki langsung batang langsung bablas malih nggon liyane. Kula jane kesel, tapi anggen mikir kesel nyong ora maring melikan kok nyong ya ora oleh. Ganjaran. Bahkan Bu ngapunten lagi makanya diterasakan kali nasi dari yang ngapunten kaya Elisida muka udah disemangati tiang-tiang melikan Allahumma saking kula mekaten kirangi punjen pangapunten dunga dinunga ini sih dunga makanya Pak Kiai kaya kula mawon langsung dunga kaya monggo hajat masuk warga masyarakat melikan diron dungur tan sapi kantuk wong ahli syukur ahli tafakur rezekine semulur anak bojo gampang diatur muka tansah diri para gusti kang maha luhur bi barokatin sirilahul fatihah lah minas subhanur rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin istighfar أستغفر الله رب العالمين أستغفر الله من الخطايا
rombi sitni ailan nafia wa fikri amana sonihan amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidil awalin wal akhirin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan dzakirin. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Allahumma taqabbal hikmataka wa ansur ala rahmataka wa dzakirni ma nasiya ya jalal wa ikram. Allahumma ighfir li khotiyati wa jahli wa israfi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak ibu para pendengar jamaah mengatakan semantan kirangipun nur pangapunten. Walakum astaghfirullah wa lakum wallahu mafik ila kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Khairal bariyat نظر إلي ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العطية. Wassalim.
Yeah.
papa. Salatan, da'i badan, bidawan.